izin lagu ini nanti tak bawanannya terus kula pengen teng dapur. Mbak Sri, Pak Saidi izin ke dapur ya. Oke. Lah tapi sing tak parane do neng kene kabeh njuk piye? Pak sing balik mriko? Ya balik sik ya, balik sik ya. Kok disoting, ayo. Iya, jenengan bagian apa? Nggon snack. Oh, nggon snack kowe tekan kene kok kepiye? Ya Allah nggih. Bar niki kula teng wingking disoting mriko nggih. Yes. Soalnya ngene lho Mas, panjenengan Pak Saidi itu juga mendapatkan apa ya? Saya tanggung jawab. Ya. Mendapatkan pesan perintah dari gugus tugas juga jajaran pemerintahan tempat. Pokoknya monggo yang penting berjalan sae, hindari kerumunan. Ya. Perlu usahakan kita tetap tertib semuanya begitu. Yang penting mematuhi Pak prokes. Saidi saling mendukung ya Pak ya. Depan dan belakang kita kompakan semuanya sampai akhir acara lancar sehat rano popo. Amin, ya, amin. Ugi ngatur kematur nuwun kalau rombongan Bu Purba kalian Bu Warto. Ya. Saking kono ke putih senengnya kan Kembang, Logantung. Kembang, sak Ya. rombongan matur nuwun rawuhipun terima kasih. Ya. Seberapa Mas? Coba. Raden Araya Warakudara Radene wis lingguh neng kene. Ora condhokmu kuwi Werkudara iki. Perkudara ora nang gapite ya kuwi. Agapite nggo bethek kok. Dicilih paduku. Nyata lamun satria aja dipati Alah ibu-ibu ki ya bali rene meneh. Ten ngapunten Bu, ampun dijembeng-jembeng niku dereng lunas. prakosa gagah kang luhur godek Simbara jajah Aku iki nangis. kaya apa le ning ngono kaya apa le? Gatotkaca Werkudara iki lho. Ya kaya Tenan lho, aku iki terharu dengan suara Mas Tejo, aku sampai terharu ki ya nangis lho. Saking terharu Mas Tejo aku nangis ora mergo suarane sing apik. Ya. Tapi iki wis tanggal tua dilongkas BRI Moro. Sakno. Yen ngandika gereng pindah kuntur dasar satria prawira Rama eling kula eling seraginan selendro ki apa ya anu ae kita duet ya kita ke belakang ya apa ke jenenge Roro Jonggrang tadi ya Mbak Guci Eci. Eci malah Guci Uci rumasane Salah. penyakit uci apa piye? yo salah Eci. iya Uci. Uci-ucimu iki lho. Eling kula eling jaga kesehatan sedaya Mas keyboardnya Indonesia, Mas kendangnya Indonesia, penyaronnya juga Indonesia. Aku heran dengan Eva Nada. Iranya gimana? Dalam sekejap wajahnya pengibutnya bisa berubah. Iya, itu seperti baja hitam RX. Hah? Berubah
Baja hitam. Iya. Terima kasih sapi hitam. Terus dulu. Adek, ayo menemani. Ijen Pak Saidi ke belakang, babeku. Teman-teman yuk, seragen ke yuk. Wonten Telagon. Roro Jonggrang. Teman-teman GK Production, yuk kita. Loh, jemputanku wis teko ke lho. Dik Geva yang nyebut Om Tijo. Oke, sabar dulu tak nyanyi sih. Ya sini sayang ya. Tarik ya, kanca-kanca.
ratu pengging Prabu Amarmaya. Aduh, aku duwe aji sekti ciduk sego asih rara jombrang manuta sun undut garwa. Lanjut terus. Tak turun. Wis kek kono adang sego sisan. Terus Evan ada putar terus. Wis aku mambu kukus. Bonus Assalamualaikum. Sore padang bulan iso ta bulagune ayo kanca padha dolanan rene bebarengan rene bebarengan kanca kabeh edo padha ngopo ala asale pun nggih gantian saka telo yen dapat ro atine aja ngono Dik aja ngono. Cemara alangkah indah suasana tanganmu yang lembut dan menerangi semesta alam raya ini. Hey, betapa senang rasa hati kembali telah lama aku menanti-nanti memendam rasa rindu di hati kini kau kembali paramisi mbah kula nuwun napa ngriki dalem mbah mangun sing kondang dados dukun tetombo mesti mantun siat yo Pak gadah putri namine Atun prasmanan kula nuwun kula niki Mbah estu badhe
pados jampi jampi buyung sanes jampi udun apripun mbah apripun mbah dukun karsa paring pitulung kang putra atun mbah kados kula nggih purun mesti enggal mantun rembulan di balik cemara betapa indah suasana sinarmu yang lembut dan menerangi selamat bekerja semesta alam raya ini sugeng makarya betapa senang rasa hati ini diriku kini telah kembali telah lama aku menanti-nanti memendam rindu rasa di hati kini kau kembali. Kita lanjut guys, sudah guys. Permis. Matur suwun. Sakit Mbak. Pun nggih. Terima kasih Evanada, matur suwun. Wah, padake manuk tilang aku. Gimana Mas? Padakne manuk tilang dikei panas. Dikai gandul. Jare ku maling ngoceh tekan sore. Ya, Matur betul, suwun, betul, Ibu-ibu, betul, terima betul, kasih ya betul, Allah. iya. Matur nuwun Terima saudaraku. kasih. Nggih, Mas Evanada dan teman-teman matur nuwun sangat kerjasamanya.